Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother, iki ceritane aku golek mie ayam, mie goreng bos, mie goreng. Iki Caca malah njaluke sego goreng. Aku bersama karo Mbak Rin. Mbak Rin karo Mega. Iki tak sepile karo Caca. Stoke kayak iso melok ribut. Yo, ribut gak iso melok mergo nek mau mbuh nyapa turu dibuka ping telu ora tangi. Malah ngiler sak anu sak bantal bek. Lekmat epo. Lekmat gak gelem nek mau tak parani ning omahe. Terus lupi tak golek yo gak enek, bos. Wis nembuh deke. Teman-teman juga sibuk dengan urusannya masing-masing, dadi ini aku kur nggawa iki. Sing iso. Ah, iki enak ibrape, Bra. Kowe iki pesen apa, Bra? Pesen apa ya? Aku pesen mie goreng. Sego goreng. Mie goreng pas sego goreng. Sego goreng aku mie goreng yo. Terus kawan, apa, Duk? Tetap sego goreng. Sego goreng ya. Nyapa kowe kok milih sego goreng? Mergo seneng nek nek mie goreng kan nek bendina mami gak apik ngono to. Jire sapa gak apik? Jire wong. Nek nek gak apik kudune pabrik wis dindek ora leh bakul. Gak leh anu gawe. Ya terus piye pesan sego goreng karo es teh. Sego goreng karo es teh. Setelane. Engko oleh tanduk lho, pokoke sapa sing kuat telung piring tadiai ora diadiai berarti. Ya sing kuat telung piring, Dik. Saya kuat telung piring ya dia piro? Ora kuat. Lho, nek rong piring lho mesti. Lho iki. Telung piring kaya iya to. Tanah. Nek telu tara ben ora ya ta. Tara ben ora kuat e kok. Ngono lho. Nek rong piring aku kuat. Mika pesan apa kan? Goreng. Goreng. Pengen es goreng dik wing. Iya. Goreng. Terus Yahya apa ya? Podo cacah aku tok berarti sing anu apa iki? Mie godok bos, soale aku aku tak kon goreng dhewe sego goreng. Seneng mie godok. Hah? Seneng mie godok. Ya bukane seneng ora cuman aku pengen beda. Beda. Gak koyo kowe jere mie gak apik, kowe jere sapa. Lah, wong-wong ngono kan lak amang, aja man mie bendina. Kan nak bendina, aku kan jarang ngono. Aku dhewe mangan, makan iki pesen sego goreng. Terus iki mau weh ngonten piro? Ngonten sitok tok aku. Sitok tok. Ngonten wedhus. Wedhus ya. Ngono. Ibra sego goreng iki ese wis teko. Gulone diutuh. Oh, gulone dhewe utuh. Iya. Gak diudek, Mbak. Iki maksudnya ngudek dhewe. Kowe ben gak meneng ngono. Gak meneng. Iki jane nek ribut seru iso. Nak ribut menurutmu teluan nih berarti ribut. Ribut. Papa teoke kok. Lah jane kayak tantangan kejane. Tapi digugah ayo kok cinten Pak Dik aku no. Gak melu aku jawab awakku kesel. Jawaban ta yo. Lah tak anu to, lha apa tak kesel. Menek apa to? Oh ngiwangi temblok ngarit. Ngiwangi temblok ngarit. Lha apa tak kesel lo? Gak melok. Oh gak melok ngono to. Jadi nek ribut seru, nek tantangan sego goreng telu no kudune jamke mesti entek. Papa entek kok ndang ngetel. Mana kan ya? Mane los kae lho. Jangan mosok nek mah gak mangan oi. Ribut ya. Maksudnya nang omahku. Nang omahku mung gak mangan kok. Gak kok cacah yo ora kok. Mangan bentrol kene. Heeh. Ora kok. Hah? Apa nih? Biasanya ikut. Entar lagi jek. Iya. Jek entar ikut. Iya. Aku ya warak kok mantep banget. Kira-kira sing kaya apa nih sik ya? Apa mau? Mesti sego goreng. Ya mergo masal cara anu. Wes apa? Mini carry ya. Mini carry gak apa-apa aku tak carry ya. Aku tak nggae kuah ya. Ono setan. Jelo apa? Susu. Jelo susu ning Alfain. Ya jadi. Iki engko anu lho. Pokoke tanduk ya los, pomo ese tanduk ya los, iki jate los iki mergo oke nek rantene iki.
Oke, Yahya pengen tanduk, pengen gue mulai. Kelas. Kelas sih gue mulai. Ibra, ibu buntel. Gak apa-apa, kayak Mega. Mie godok itu sopo ya mbak? Oh langsung, oke. Okay. Ya ben bareng. Cara kecap bisa pek-pek bareng. Tambah ayam mau lho, tambah ayam biru. Langsung tambah ayam, gak obra. Ibumu gawak nobra. Sing, bungkus yang berontang muni. Pamu siji, Kue? Bungkus turu. Bungkus turu? Kue apa duk? Gak, aku. Yahya, pamu ya? Mas, tadi berkat mau ya. Gitu loh, kayak mas aku. Gawa apa? Gawa apa? Berkat. Olah berkat dong ya. Olah berkat. Olah berkat. Berkat kayak gue ini. Berarti kayak nasi buntel gitu. Kayak nasi buntel bos gitu. Kita tambah porsi ini tambah ayam. Bayo porsi ini tambah ayam. Ini ayam apa wih? Ayam kalkun kok. Apa pelakon? Jadi tamblok pitik telakon. Kalkun. Lah yo kalkun tapi kono ngomongnya telakon. Iki pitik apa telat pitik telakon piye ngono lho. Hah? Saran gak ditampel iki. Ngarani thumbnail yo tampel. Mbok iki suwi gak petok iki. Gak petok mbok saya sih. Biar bareng Mbak Jum lho, ketemutan ke bakso dhewe. Biar bareng Mbak Jum. Lainnya bodoh maca bismillah piye to? Ora to. Aku wis. Wis ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nak usun mas gebreng warak. Warak ya. Ngono, ya wis. Aku jek ngenteni mie godok bos, mie godok. Halo bos, tadi Surah Mat juga nusul bos, nusul. Dek mau dicak bareng ora gelem. Nyapa Mat dicak? Kok gak gelem nyapa budal bareng nyapa gak gelem? Tamu. Oh iya ya, dia enak tamu ya. Terus terus. Mau penting dia ini. Tamu agak. Mau penting tamu agak ya. Oh, lah nek kada wong ngene ngenteni apa toh? Cuci botekon yo. Lah botekon karo njuk sendok apa apa toh? Lu sendok roti kaya we. Oh wes toh. Wes no. Yo jadi mangan diure kerupuk gak ketok. Aku tak tekon-tekon bakul bos. Nah, iki sudah jadi. Kelo rekam nggih. Mboten apa-apa. Tadi juga bungkus 3 nggih, Mbak niku. Kalih mine 2. Nggih. 4. Oh, 4 nggih. Mine 2. Mbak tanya, Mbak, napa niku bakule sejak kapan nggih? Pendangu. Dalam ada 2 masa 10 tahun. Ya 10 tahun, Bos. 10 tahun tepatnya di Desa Sumber Gandung. Ya Sumber Gandung ya nih. RT 20. RW 3 bagi komplit nggih mboten napa-napa. Bila jenengan sing apa iki berjalan ke arah Sumber Gandung Telakan bisa mampir di sebelum kantor polisi. Ada apa iki? Nasi goreng. Bos di kiri jalan dari arah Sarban. Untuk teman-teman di sana. Mau cerita nih bungkus 4 bos. Nanti anaknya Pak Surahmat juga. Demul telur ya nonton niku. Mie godok bos. Biasanya tutupnya jam berapa? Jam 11 tutup. Ya, buka jam 5. Buka jam 5. Misal tidak habis jam 11 tutup juga. Kalau habis ya masak lagi sebelum jam 12. Oh, masak lagi berarti jam 11 tutup. Nggih, ngoten mawon terus sembah nuwun nggih informasine. Kita sepile meneh, teret. Lemah ireng kan untu loro, tapi teplok lempung pas dia untu ni loro kan
Bengak-bengak tau tak kan nambah lempung. Walah rasane lemak. Wis nyebat tambah. Mau patut telat lentong lo tamut ambil loro untune. Tetapus iki. Anu, tambelen lemah ireng sing ireng ya lo. Iya lempung. Lempung-lempung. Sing kene go gelu ke ta biasane. Iya go gelu sing kelet nak main printang diunder-under go mploin teng ya lo. Rasa kali reda. Mari ya, mari to. Tapi dari yo lemah tak gua nah yo kumat nek mana ya ini jirine wong jaman biyen nak untumu yo ilang ana mati resiki nak resik wis gak di loro untu yo loro gusi ya rek gusi ya tapi untu sing anu ngono guys rupane ngene iki enak sing serobokan kalau utuh pasangan oke oke aku takon dek mang ana wong ninggal wong di jire mang horiban nanti selikur aku dek mau di lor-lor di telepon karo ribut ana wong ninggal aku pas ndemek wedhus karo iki jane kayak mana ya apa aku di dino pokoke wis ngopeni ro dino manake sing ndi to oh meteng tuwek ya pirang embo 1 juta pirang 16 meteng tuwek atau wis mencatet ngene wedhus benduren wis tengah hutan. Oh, akeh wedhus sing baik. Ya, akeh pasar pasar wis iso keblondrok barang mat jenenge maklar ngene lebengak, bengok ngono kae lho. Lha iki cangkeme podo koyo blantek blondrok. Ya podo blantek tapi kan gak ngerti rego pasaran. Ngono lho. Wong ngenyang kira nek oleh kok. Tapi nyebar diombel es degan malah dak lunyung ae. Lunyung, ya to memenge nggo mingkeme wangel. Lha piye wong kisi santro suntu ya wetok kidul. Mingkeme wangel. Ora ki kok rencanane piye kok neng ndi? Nang cacah bodoh e. Nek sik. Oga dukawan pengen live. Tetapi jek ngulihno bungkusan kae lho. Oke brother wis ngono wae vlog hari ini tentang apa iki aku ngejak kanca-kanca padha golek mangan sore bos. Tadi teman-teman banyak yang tidak bisa mergo mbuh bodho ora mergo wis nampa apa ya biar kita elek mah telu ya elek mah telu cacat tak kon wis belum kabungkus ya wis ngono ae bos matur sembah nuwun yang sudah mampir ke channel Kulo Channel. Tak tuh gak nasker waras kafe bos dongo dinongo wes ngono bye wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terot.